Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel Keluarga Mas Kapal. Halo pemirsa, aku mau tangi lo pemirsa. Tang subuh bang. Loh, delalah nganteni jam budal blonjo iki ndang keturu ambek posisi tuh duduk pemirsa aku emang. Tak blonjo sik persabunan habis. Nek perdapuran ini lengkap. Persabunan iki sing habis tak tuku nang toko langgananku pemirsa cedak pasar. Yuk kita lanjut tuku sarapan sisan. Tuku sarapan kita belanja dulu. Pemirsa jalan ngasih. Mungkin nanti aku mesti ninggalin duit pemirsa. Jadi nek pas Mas Antoro ngirim duit aku sing njupuk jalan. Ya duit darurat dah. Pemirsa jadi pakai tangko 100 ki mesti ninggal ngate sama pemirsa. Jadi aku gak bingung jenis sopir kan transfer kan aku yo sangune kadang gak mesti pemirsa. Kadang kontan, kadang gak. Rata-rata kontan, jadi gak bisa transfer nang ini belanja sih pemirsa. Ya alhamdulillah cedak karo apa? Maaf, cedak karo link, cedak karo bank, jadi akuan ini aku seneng. Cedak pasar, cedak bank, cedak bidan. Misalnya yo cedak puskesmas nih apa-apa. Yuk kita lanjut. Kosanku. Golek sampo, golek pewangi guys. Iki oh ya santai ya. Sampo iki sampo apa mbak? Golek kangkung, ono kangkung pemirsa. Gimana tuh tuku? Aneh, ini kan iso diosengno jujuk gak pedes so pemirsa. Ki cimeng, apa meng? Ki goleki aku napa meng? Jatah pindange miseh. Ki Mas yo dolan-dolan goleki aku pemirsa. Wis turune ki yo nang isor ngono ndek, nang isore kasur. Kadang kala mbek cucu, kadang kala cucu buke ucing ngono, golek kucing. Sing duwe sik turu, iki tak titip membahar pemirsa. Jujur nek wonge kadang titip sego, titip blonjo, niku dadi anakku ditunggu nek turu. Nek melek yo tak jak. Ya pemirsa, belanjaan hari ini. Oke, jalan-jalan sedih loh pemirsa. Mumpung gak ono keperluan penting budal isu. Tak bongkar seperti apa belanjaan kita hari ini. Maaf ya rambutku hawul-hawul iki mang tuku kangkung iki bakule mulai. Aku sing tak senengi iki yo alhamdulillah yo. Ya selama aku belanja nang pasar Kapuan ki misalnya ono bakule mulai njupuk stok sayuran ngono ku bakul sijine nunggoni dodolane bakul kuwi. Nek menawa ana sing tuku lah dek mau didoli bakul gorengan mbak, bakule gak nomah bakule gak nang dodolan mulai mbak, tak doli mbak. Sing tak senengi iki padha do golek rezekine iki padha saling membantu. Misalnya ana sing mulai njupuk stok sayuran, ana sing nunggono, tak tunggoni ndang mulai sik. Ngono aku kadang tak pikir mereka iki sama-sama jualan tapi sportif rukun. Sing tak senengi ngono pemirsa. Tadi tangguh pelajaran kanggo aku meskipun sama-sama golek rezeki sportif, padha saling mendukung kuwi sip lho pemirsa. Kok kangkung mang bakule gak ono aku didoli bakul gorengan. Tak doli mbak, ternyata wonge gak nang dodolan mulai sik. Hebat pemirsa ya.
Iso tak nggo pelajaran kanggo aku. Aku yakin kok berkah kanggo sama-sama saling mendukung ya pemirsa. Aku gak tuh marik-marik karena memang lombok merah, lombok jembling wis sik duwe. Aku masih dhewean lagi tuku seprapat-seprapat. Tapi sering tak buka, sering tak angen-angen gak gampang bosok. Iki mau kangkung, piye di tempat pemirsa berapa? Di sini kangkung 1.500 sak meniki. Iso tak nggo ping pindho karena aku dhewean pemirsa. Kangkung segini 1.500. Piye tempatnya pemirsa berapa? Di sini 1.500. Gimana aku golek apa? Golek sarapan. Aku ki nek wis kebiasaan kita nunjukkan pemirsa. Nek saiki tuku sarapan dadi awane aku paling cuma sak gelas, kadang sak gelas kurang sithik kuwi. Ben gak bosen menune. Iki aku dhewe lho ya pemirsa, tiap anak punya pilihan masing-masing. Nah, aku tuku jajane jujur jajane wis niki. Roti, biskuit ya ngene. Susu. Ini. Terus aku tuku pewangi. Pewangi niki sak renteng, direnteni bakule ya pemirsa. Sak meniki 5.000. Jiro lupat 6 7 9 10 11. Jadi sak renteng ki satu renteng isi 12 ki 5.000 pemirsa. Aku tuku rentengan. Terus sampo kuwi aku ki serenteng 10.000. Aku tukuku nek rentengan iki tak pikir kok malah awet yo aku lho. Lah mereka nek sasetan kan nganu pemirsa apa jenenge niku. Porsine wis diatur. Kadang nek botol namanya zar. Apa nek aku ki kulitku berminyak. Di Sarano yo. Aku pernah nang salon iki di Sarano. Mbak nek kulit kepalamu gampang berminyak iku nek iso setiap hari keramas. Nek gak keramas sama wong lho, ambune gak enak pemirsa. Bisa renteng. Soalnya temen guys. Bisa renteng. Pokoknya sak renteng 10.000 rolas, sak lusin iki 10.000. Aku nek tuku sampo. Winginane aku keliru pemirsa. Minggu kemarin kan ora tak ingeti. Malah keliru kondisioner. Untungnya kok tanggone dhewe, Mbak. Aku salah jupuk, Mbak, urung tak buka, urung tak suweki, Mbak. Tak tukerno bakule. Bakule apik gelem ditukerno. Aku iso, aku tak inggirno, Mbak. Kuwi kondisioner karo sak renteng, mbok jupuk lho tak kira sampo, ora tak ingeti pemirsa. Gimana tak ingeti. Mbak, aku salahne lho aku tinggal bakule. Lali pemirsa. Nek ini iki kadang aku kanggo 12 hari kok ya pemirsa. Lah wong mbek cucu tok iki nek ambek Mas Santo yo paling ora ono seminggu. Nek Mas Santo iki kan memang laki-laki yo. Kudu tak rendem sik ngono kadang setengah hari. Gremete apane nek mulai kobek kok garasi kuwi oli campur solar, kadang aku gelir pemirsa. Oli campur solar campur Iki kok jajan jujul gimana? Aku nek iki roti ambek susu. Jajane ngono ku anakku pemirsa. Kita tangkungin kok. Tak ngono sih. Ambil kok. Aku jadi pengen jalan-jalan loh. Loh, sik. Kita belanja persabunan gimana pemirsa.
Ya aku ora ngucut norong apa wong karena memang sok robot. Kita ketok sisan deterjennya jadi karek sor kan aku ket mulai ngerti iku lho pemirsa barudan lambeku gak garing terus saiki tak kei pewangi aku tak akal tak kei pewangi pemirsa terus tak kei pewangi pemirsa kita salah ini karena aku nyoncong kamera dhewean jadi yo sitok-sitok aku dadi eling nang pas scroll TikTok ana wong ki sing nang kamar mandine iku lho lengkap kaya warung aleh aku nek tuku ngene pemirsa nek sasetan kuwi kan sak takaran ngono ceritane jadi kan genah hitungane lambene iki genah iki ini pemirsa iki pas apa jenenge sing aku senenganku iki entek kecil sak onone yo kedo-kedo ae sampo kene kono dadi wis deterjen wis anu wis kaya aku tak iki pemirsa ana pemirsa sing nyarano Mbak sayurane dibungkus kresek ben awet kon pemirsa ngono ya terima kasih ilmune pemirsa kangkungnya tak ngano aku mbuh soalnya kan dek sore aku nyuseng tomat iseh jadi kanggo ora tempo kali kangkung sak mene 1.500 pin tempatnya pemirsa karena kene iki yo tempatnya tok lahan untuk menanam sayuran kuwi sak akeh pemirsa sing nanam iki yo wong yo akeh dadi yo apa jenenge ngarane harganya yo murah tetep pemirsa ini kulkasku tak kuras pemirsa meng kulkasku tak kuras kadang ki aku tuku es kristal nek ono tamu ono anu wis sik ya jenenge aku nggo tripod ya rek kadang kolo kaya aku jane aku tuh nggo tripod ini baru pengen soalnya kan diusing aku sak duwe saus tiram bisa nah iya pemirsa botol sirup wis entek padahal itu wis sampai sasi besar yes. Oke sebar yes pemirsa ya tujuh sek dulu mau bisa isu pemirsa tak tutup dulu kontennya yo iki mang belanja pemirsa belanja keperluan kebanyakan kamu persabunan sing entek ku mangak kangkung aku ndelok kangkung kok seger iku mung spontan gak ono rencana apa tak tuku kangkunge wong terasi isah anu isah duiseh kabeh dadi yo kan kangkung kan iso tak sayur juju sing gak pedes kan gelem pindang sak ono apa ora ya pindang tak nang kono sak ono wis pemirsa ya iki mang kontennya aku belanja. Terima kasih nonton kontenku. Bapak Ujo lali komen sampai keluarga meskipun aku banyak kebaikan yang seperti akeh, aku yang seperti akeh. Tetap semangat aktivitas, jaga kesehatan, dan jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Oke, terima kasih nonton Pak Ujo lali komen sampai keluarga meskipun nek ana kelakuan mbak seperti akeh.
ojo putus asa, kabeh ono dalane. Kita tetap semangat. Kita sama-sama saling berjuang pada ujian kita masing-masing, oke? Dadah.